panjenengan bapa nganti mansak kulawarga saged silaturahmi kaliyan panjenengan bapa Suwarna saking Solo kanthi rayu wilujeng boten wonten alasan tunggal menapa. Ingkang pindah ngaturaken sugeng rawuh panjenengan bapa Suwarna dene iswananipun saking Surakarta ngantos dumugi ing dusun Petir mriki pinarengan kelantaran slamet wilujeng boten wonten alasan tunggal menapa. Lan ugi ing ajeng panjenengan bapa Suwarna ngaturaken lare sapetahipun dumateng panjenengan bapa Ngatiman. Panjenengan bapa Ngatiman sakwarga kanthi saestu matur nuwun ingkang tanpa pindhan. Awit menapa saged nuhoni menapa ingkang dados raramtamaning ketangking dinten lan wulan kawuni. Lan ugi wonten redana ingkang wujud punapa kemawon ingkang coklat mugi-mugi mawon saksampunipun coklat isipun abrit pramila panjenengan bapa Ngatiman sakwarga matur nuwun ingkang tanpa pepindhan awit menapa saged ngraketaken anggenipun bebisanan antawis Bapa Suwarna kaliyan panjenengan Bapa Ngatiman sakwarga. Lan ugi ing benjing panjenengan temanten menika badhe pun istilahipun kirapaken dhateng Surakarta panjenengan Bapa Ngatiman namung nderek menapa ingkang dados rantaming petang utawi kekudanganipun para winasis ingkang sampun lumampah. Jen ugi amangke saksampunipun tata-cara sampun karampit menurut tata-cara adat wididina ingkang sampun lumampah. Panjenengan Bapa Suwarna badhe wangsul dumateng Surakarta namung kemawon nderekaken sugeng kondur mugi-mugi sowan-sowan pinanggih keluarga saking dusun Petir ngantos dumugi ing Surakarta pinaringan kelancaran keselamatan boten wonten alasan tunggal punapa. Monggo mawon kasemanten anggen kula nampi hambuk bilih kirang tata titilan titis saking pribadi nyuwun pangapunten sagengatipun. Ing wasalaku salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.